Ayo piye gong, kaya nek muni urusan wong wedok kok diriwangi gelut ngono piye? Mah aku ya ngono aku. Ya masalah kaya ngene sedumo bathuk senyari bumi. Lah piye kowe isih kurang karo atun isih kurang apa piye kowe? Atun matamu. Wis senengane ora. Ora disebut inisiale terus. Kowe sebagai sopir lho, Gong. Aku terima ming. Kyai sepuh kaya ngono piye? Kyai putri kok wis nggawa bel ngalor ngidul teng klinting barang ya iso. Ngene ya, Truk. Wong kuwi saiki iki sing digoleki pelayanane. Arep onom kae nek ming isruh-isruh pikiran. Buat apa? Lebih baik yang STW, ya ta? Ning demenake. Kae piye kae? Ndara senjaki kon wani, ndara jalang oleh ngonohnya metuman. Tetya terbalar song mere curnaning lawan di Pirorotro ing Wong Lejan Kala Lutro Mas Patik Raja Dewaku Anak Anur Sinti iso mikul dur mendeng jero karo wong tuwa Gajaksa Ih, wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama. Pati wonten timbalan jinuwun. Tatan ingkang bodhang gantung sepo titik kelungguhan samengko jeneng ingsun diandhangu marang suwaning atmajaku. Ya kuwi Gajaksa kula nonton. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Gajaksa wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa nenggoni tata krama lan nunggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa karo wong tuwa pengajabku kekudanganku lawan sira kulub Gajaksa muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuwa menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu mula gage saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakoning pun Rama ingkang kanthi pertitah titis lan lahir batin aja mbok tambahi aja mbok longi paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa Gajaksa wonten dawuh tembang rawat rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna sananing para kawula sak negara ing swala bumi kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman. Apa pancen bener kaya mengkono? Rama Prabu. Menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawaripun Kanjeng Rama bagus. Yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni. Wong wadon Dun sing mapan ana ing Taman Kaputren negara ing swala bumi kae sapa? Ini. Ayo kowe ngaku. Wong wadon sing mapan ana ing Kaputren negara ing swala bumi. Nganti dijaga ingkang tumbuk kemit bibet persasat ora ana ingkang bisa marujul saka sela-selaning garu. Kae wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku? Ih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadono saking negari Garbaruji
wondene wewangi Dewi Setyawati putri saka negara Garbaruji kasinggihan mekaten. Wewangi Dewi Setyawati nuknun mekaten Kanjeng Rama. Bisane tekan kaputren negara wong wadon mau anake Ratu Garbaruji. Kok nganti bisa manjing jroning kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye? Iki Kanjeng Rama, ayo kowe prasaja karo wong tuamu. Wale-wale menapa? Kadereng. Raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng sekaring kedhaton Garbaruji. Monggo saking panginten kula menawi kula ngelampar kaliyan nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tekesipun dipun tolak dening Sinun Prabu Setya Winata. Ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singrar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika papanaken wonten ing taman keputren negaring Suwala Bumi. Mbok colong inggih Kanjeng Rama. Wah latah. Wah. Gajakso wonten dawuh kula kowe bibiti perkara antaraning Suwala Bumi lan Garbaruji. Kowe mletike geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun kelawan nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata. Lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik. Aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok dinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler. Kowe nyolong karo Dewi Setyawati kowe nguruke dalah. Apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setya Winata. Yen to nganti sinuwun Setya Winata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi gajaksa anake Prabu Kurawung mesti bakal negara Suwala Bumi diluruk batang sayuta ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing mergo saka pokalmu gajaksa. Sawang kalebatanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama. Menapa istripun maduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra maduka. Kula menika atmajanipun Nalindra ing Suwala Bumi, Nalindra Prabu. Kuramba Yaksa ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kuramba Yaksa. Mongko nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri Garbaruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setya Winata mboten badhe marengaken atmajanipun ibun saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun gajaksa menika pidana menapa ing badhe kula lampahi, kula mboten badhe selak, kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula. Nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun Suwala Bumi lan Garbaruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra. Wadhi mula iki paduka ngowel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala nanging paduka ngiklasaken dhateng ingkang putra pun gajaksa. Menawi kula mboten kelampan daup kalian pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra. Badhi kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika daup kalian pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata
Katiwi Sroyo Indri Yakso Tong Hong Soro Maruto Pauno Bono Margono Bujleng-bujleng iblis lanat podo cek-cekan. Ya ya senajan sak temene aku ora muli ora condong kelawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku Gajaksa, kowe anakku. Bujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bojone. Yen dibedang bojone ora nesu, lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya. Kula wektu dina iki gandeng kowe anakku apa ngepluput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake suwiji-wiji aja nganti dadi dardahan tenaning garba ruci lan suwala bumi. Kemareng patuko Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sawana Prabu Setya Winata ing garba ruci matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Jajaksa wis nyidro lawan Dewi Setyawati, yen ana mulung penggaling Prabu Setya Winata, nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Ewadene pancen Prabu Setya Winata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaopake anakku lan putrane. Mongso borong tak paringi palilah purba wasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit madhal pasilan sejati aja mati nuwun ngestaken dawuh sinuwun. Sanggyaning para wadya bala mandekata lawan pindika
arkur nang kulawan bosor tambur. Gobar nang kulawan bosor tambur yang suling pepanden talutak. Dipun berjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing Purwadya Bala saking negaring Suwala Bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken Purwadya Bala kabeh ora tak wiji mboko siji. Tokok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing Suwala Bumi. Lelakon apa? Sing ditindakke dening pepundenmu sesembahmu Raden Gajaksa putra Kurambayaksa ing Suwala Bumi. Wonten apa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadya bala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lah nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra manegara ing Suwala Bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Iya. Lom. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe kira nglakoni kok. Tantil ora. Munggo aku gelem biya warakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri. Putri saking pundi Gusti Pati? Putri saka negaring Garbaruji. Anake Prabu Setyawinata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setya Martana. Jangkem mulung ora. Kuwi mara tuaku tenane. Lah iya. Ada. Ning nek kon Setyawinata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari Suwala Bumi wis sekawit dadi dukane sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng jaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Laku didhawuhi kon anjehke kok. Nanjehke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setyawinata supaya aja nganti murka diperang antaran ing Garbaruji lan Suwala Bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasuri, tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran, nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Lah terus mula aku ngetapake para wadya bala iki supaya budhal marang Garbaruji. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setyawinata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa. Lah dikeparengake mbawa wadya bala kok wajan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara Suwala Bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok garing Garbaruji? Jangan salah. Wong wadon Suwala Bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Omong iya. Mula anake ra gelem. Monggo dilasani. Nah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gendere penerus dipek sing nyaron. Nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Awane Santosa. Lho. Ayo padha nglidike. Ha iya. Ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora sangandani kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Lah kowe iki bakul kuwaci barang ya tok oya-oya. Mbok ora ditokke.
bungsumu. Aku anggere neng bilung kuwi rembugane dadi bosah basah ora karo karwan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep mung kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih gajah gelar singa barung. Wadya bala buta patang penancat sak panekari pisan aja ngandon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawijining diri. Dibudhalake prapting negara ing garba rujen prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Ii ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lonok non ngista kendawa nyuwun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon skeber. Thank you.
namanya undang di buta pirang-pirang dan ngelena-ngelena nyama-nyama asu-asu. Dan enak lah ngelit lautan Hujan. Banyak terus kita enggak keluar harus. Siap. Mari kita laksanakan. Ayo ya. Ujal. Seragam. Yudo Manggaja. Nusul. Mbok aku ikut. Ikut kemana? Melu barisan para demit-demit kae lho, Beb. Nek kaya ngono kok ora dirayah wong. Nganggo klambi sing apik. Wis pedhot. Tok ceneng dek ben kae. Wong kok ora sronto lho. Wis do mongki nang benike. Kok ya ora sabar ming
Buka bener kok diceneng ayo. Wis ora apa-apa rasa nganggu mah. Apik kaya ngono. Ki nek carane gamelan kemana? Andi ting tong ting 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 tong Mah kasar. Isinan. Rasa melu nang omah wae. Kang ora nggo ngapa-ngapa lho. Ora. Aku semelang e merko kuwi batobat omban biyen nang nemane omben-omben apa. Niat banget kaya ngono. Kuwatir aku. Sing lakune kaya manggul genter. Batobat, muga-muga ora ana sambe kala. Batobat, obat. Pocongan picak. Pocongan kok kejeblos. Tulung. Tulung. Ora arep tak tulungi ra. Barisan saka Suwala Bumi iki barisan saka ngendi? Tambu marang aku pandeganing barisan saka Garbaruji. Aku tumenggung rumeksa praja. Tumenggung rumeksa praja dasar para nyata iki sapa? Barisan saka Suwala Bumi. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo. Wigatine mlasak ning tapal wates negara Garbaruji. Pasang Yogyakarta jeng ngene. Dene laku ning barisan saka Suwala Bumi katrenjo laku ning barisan saka Garbaruji. Tumenggung rumeksa praja ana mbarat. Niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setya Winata. Bakal wigati pinanggya kelawan Rekyana Patih. Wondene wigatine Rekyana Patih. Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinu Prabu Setya Winata yen to nak putra ing Suwala Bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajah Wistiyawati. Mula niate bakal disuwun kanthi apik
gandeng saiki Dewi Setyawati wis mapan ing negara ing Suwala Bumi. Nyuwun parilaing nalindra ing garba ruci, Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa tumenggung rumeksa praja. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati. Oh panus maring jajalana lek nomer ipat lakune para perjuru saka garba ruji kuwi nampa dawuh timbaraning Sinu Prabu Setyawinata ingkang wigati ngupaya menyang endi mindraning Dewi Setyawati. Gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang lan ana katrangan saka tumenggung panigas jonggo yen to Dewi Setyawati mapan ora gelem balike gustiku ayu Dewi Setyawati sasaki barisanmu gulungi gendherawak babati gamanmu. Wah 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 kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kowe nantang karo prajurit Suwala Bumi skandel kulitmu wis apa pancen wis sumuk nyawamu kepengin tinjung akhirat ora sanggatakan bebangal ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyawati aja takon dosa neng kene bakal ana kuwanda blasah kaya babatan pancing ora sanggatakan gunung tanpa guna ora peni dalan karo tumenggung panigas jonggo aku menawa dadi pandeganing prajurit saka Suwala Bumi keduga nyangking siramu maju jangka untapke nyawamu keparat kowe panigas jonggo.
Biyen. Sawo. Patih Garbaruji wis apa tumenggung kaseting Prabu Kurambayaksa. Tumenggung panigas rikma. Ululuh, tukang cukur. Iya. Ayo, kowe apa aku sing tekan tekaning pati. Mulo kaki jajalan. Wah, jebol dadamu eh. Wah. Mati. Wah. Hah. Wah, mati aku. Itu manggung. Wah. Kok durung nganti tekan negara Garbaruji wis katrenjo barisan saka Garbaruji. Garbaruji wis pun ketemu barisan. Malah dadi perang. Wangune niat apik saka Wadyabala Sawala Bumi ora ditampa dening wong Garbaruji. Wekasan dadi Bandayuda. Sampeyan mungsuh sinten? Mungsuhku pangkate tumenggung padha karo aku. Tapi ning nyatane jenenge tumenggung rumeksa praja. Mungsuh tumenggung panigas jonggo. Kalah, kalah kok mundur. Mang mundur. Edian. Rumangsaku wong sabrangku ora tau menang ya, kok mboten tau. Teng pundi papan mboten ajeng iso menang. Teng pundi-pundi wong sabrang niku ora bakal iso menang, ambok tanggapan full pun to. Tetep ora menang wong sabrang niku pancen ditakdirkan untuk kalah. Ngono ya lho. Nggih, mula sampean nek iso niku aja dadi wong sabrang, dadi wong tanah Jawa sing critane menangan. Iya. Nggih. Mati ya. Gusti tumenggung. Iya, kok namine kula mboten hafal. Panigas Rikma. Lah. Wis penak-penak tukang syukur kok dadak dadi prajurit. Sanano saiki kalah. Kalah. Mungsuh sampean Patih. Patih Setyawara. Wah, jan. Mundur. Yo kok. Ana mau apa milung? Mboten komen. Piye? Mboten komen. Mboten ajeng komen apa-apa. Komena niku sangel dikandani nek wong sabrang. Ah, wong kalah kok dadak gereng. Gogok wonten dawuh. Kalah kok. Mundur-mundur yo. Oh, lah. Ngopo bilung? Mboten apa-apa ndak dicokot. Ngece aku wak cokot ndasmu tadi papat. Malah nesu ora. Aku ki wong tuwa ditindas-ndaske ora. Piye, Lum? Wis wae ya, Kok. Wis piye kowe iki, Kok? Kowe karo aku gawe rumor. Oh, gawe hoax, hoax, hoax. Nek intine prajurit ngamuk gak nasak prajurit Sawala Bumi. Nggole matur karo Gusti Patih. Pokoke sinuwun Prabu Setyawinata ora nampa niat apike Gusti Patih Kumbara Yaksa. Ha iya. Engko ben matur sinuwun Prabu Kurambayaksa. Ha iya. Lah kok ora diteruske perang? Kesel e kok. Mangsamu ora. Apa perang kira ngetokke tenaga apa ngetokke? Ha iya. Lah iya. Kepoyo aku. Oh iya.
sumuke ra jamak-jamak lek ku ngombe tak pol-polke ah wis. Oh yo, engkong kok ijen ya? Ora apa-apa. Santai wae. Ayo. Ayo mlayu matur Gusti Pati. Ayo tatutke yo Gak yo. Yo, apa perjurite banci ora tito. Perjurit banci iki saiki rada alarang. Oh yo. Engko ndak tambah biaya. Oh iya yo tak to. Ayo Gak yo. Yo. Mawurahan maneng kerto wong garba ruci ora kena disanak sarta ora iso dijak rembugan apik-apik yen to atmajane wis sinedra dening Raden Gajaksa. Woi adalah ya wis yen pancen kaya mengono dadi atur ngersaning Sang Prabu Kuramba Yaksa yen to nalindring garba ruci pancen ora iso dijak sarana bedamen. Timbalan gil, kepranggul kan prabarisan Suwala Bumi malah sameng ketu merapulo meniko, mujutakan satu gilis kan diambil. Setyoku semua paring dawu mengatakan lo ini, amargi kulonan Siwapate sakit ngawuningani wonten pun dilenggai pun kakang Mbok Setyowati, jebol Jinedra putra saking garing Suwala Bumi, atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa naminipun Raden Gajaksa. Tos royo sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Ayustiyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging ora yuti badhe dipun anggep sederek sinara wedi monggo nggih kula nderekaken dipun gelak lampahipun Siwapati monggo kula nderekaken. Engkong ler wawusing tine panco toking ayam mono merak manguhing pagagan oh bareng lu ngaturaken sembah pangabekti kula kaul kunjuk pulun dalan tampa akarya bombong tias ulun ora lihat pangestu lan tamanono ya kula Setyaki. Kita laku topo, monggo wes suwe nggon kita nglakoni topo neng cak druning wit gurdo. Setyaki, wonten timbalan. Apa to kang dadi taronane dene jeneng kita nglakoni topo? Apa ana pamundhut saka sira kula marang para saka sira kula Setyaki marang para dewa? Ulun, wale-wale menopo. Anggen kula topo wonten ing salebeting wit gurdo menika estunipun.
wonten suka lelaning penggalih puro jauh tu amaringi dateng kegiatan dan batos tuin lahir kulo agen kulo binjang dereaken sesembahan kulo hingga meniko sinuun prabing Durawati minungko dados pujangganing poro Pandhawa anapaki perang ageng Broto Yudo Jaya Binangun monggo nyatanipun boten saged tentu Setyaki badhe ambiyantu dateng boteripotipun kadang-kadang kula para Pandhawa mila menawi wonten suka lelaning penggalih para jawuh kepareng ngamaringi satunggiling daya kekiatan miwah pusaka dateng kang wayah pun Setyaki bukulun dalah ya wis sak mestine lamun jejering satriya pancen kudu duwe daya piandel. Iya mengatakan pukulun. Nah ini nih saka nggon kita ngelakoni topo ada yang sakjroning wet gurdo mau satemah karyo geger kayuwangan Suralaya mulai wang pikulun Jatimurti itu mulai nuding lawan panjenengan pulun merupakan lawan jeneng kita kulungiro kulung daweng sang iwang manik moyo kita dikeparengake ya kuwi nompo triman kanugrahan wujud pusaka tilasing pusakaning ya kuwi Senopati kengaran Raden Singa Mulang Jaya ingkang ingaran Gada Wersi Kuning titik lungguhan samengko dadi srana kita nampa kanugrahan wujud ing Gada Wersi Kuning srana wis kita tuku alakuta apa brata mau satemah entuk kanugrahan ingkang wujud ya kuwi pusaka ingkang kinarya daya piandel kita ngen kita bakal anapaki perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun mengaten pukulun ya kita bakal nampa wujuding pusaka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi kinarya jangkep supaya kuwuh kekuatan ing pusaka Gada Wersi Kuning ana dawuh Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang kudu kita lakoni menapa pukulun Setyaki kanthi temoko dina samangka kita kuwi durung duwe tetimbangan tekese durung ana wanita ing ngajajari kelawan urip kita mula wektu dina iki kita bakal kuat saya sentosa kekuatan kita wis pinaringan wujuding Gada Wersi Kuning genepi syarat srana kinarya jangkeping kasantosaning Gada Wersi Kuning kita kudur daup kelawan sawijining putri saka negara ing garba ruci kang aran Dewi Setyawati nah monggo wektu dina samengko Dewi Setyawati kuwi lagi wae ilang cinidra putra saka negara ing suwala bumi atmajaning Prabu Kurambayaksa ingkang jeneng Raden Gajaksa Kurambayaksa lan Gajaksa mau mesti tiwah kyaning mangsa kala kudu mong tekan semene tulise tekese kita kudu bisa mateni lawan Raden Gajaksa ya kuwi Raden Kura Prabu Kurambayaksa sawise Kurambayaksa tekaning pati Gajaksa tekaning pati kita dhaup lan pun Setyawati lan keparenging dewa negara suwala bumi minangka dadi kasatyan kita ngger Setyaki sorating pandam suwana amadhang jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyah manah hengkung sumungkem kuling ing mekaten pukulun ya menapa sampun dados dhawuh paduka ingkang wayah mboten badhe nyelaki tartemtu kula namung sendika dederek bagus kanthi cara menggono pusaka kita tampa sawise kaya menggono kita enggak lumarapa ana ing negara ing suwala bumi ngrebut kelawan Dewi Setyawati menawi sampun paduka dawaken kula namung tansah ngestu padha keparenga sak mangke maringaken wujuding Gada Wersi Kuning Gada Wersi Kuning kinarya sarana mateni Raden Gajaksa lan Prabu kita tampa ningger lan kita budhala saka alas kene lumarapa ana ing negara ing suwala bumi nyun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Bungulun Thank you.
Lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketuping. Usru mongso marem kang dadi lahir batinku wis tak lakoni nggonku nglakoni topo broto entuk kanugrahing dewa wujud godhong sing kok Prabu Ndarawati sewu-sewu kalapatanipun ngrayi tadah wadono ngantos pilar kewajiban kasatriyan krana anggen kula kepengin sanget kedurungan kegiataning lahir batos kula kok Prabu Ndarawati kula nyuwun pangapunten kok Prabu. Raden dipun temangaken kula menika putra ing garba rucat majaning Prabu Setyawinata nami kula Setyakusuma. Raden Setyakusuma inggih panjenengan Setyawati ingkang cidra nalindring swala bumi nanging jebul mboten monggo pulya tumuli kula lumajar pados pintasraya malih kepasang yogya katuju ing inu dene lampah kula pinanggil kan Raden Setyaki. Raden menapa wonten sukolelaning penggalih paduka keparenga ami tulungi dhateng mbakyu kula Setyawati ingkang cidra nalindring swala bumi. Prabu Kuramba Yaksa menawi jengandika Raden kedugi ngrebat Mbak Ayu kula samangke panjenenganipun Raden Setyaki badhe kadhaopaken kawan Mbak Ayu kula Dewi Setyawati. Raden kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Raden Setyakusuma wonten timbalan jumbo karo dawing dhewe ingkang wis tak paringing dewa wis dadi garising Setyaki nggone bakal mengku garwa lawan mbakyumu Dewi Setyawati tuduhna papaning negara swala bumi. Monggo Raden kula dherekaken. Yaya utama ngambar arum ngambar arum Sangkusuma ing Nyai Setyakusuma ingkang prapta ning taman negara ing swala bumi. Inggih Mbakyu kakang mbok bebarengan kelawan sewijining satriya menika Raden Setyaki wontene wigatosipun dene kula sowan wonten ing jujumujuk wonten ing taman sayekti pancen larapaken Raden Setyaki ingkang sak mangke sampun minangka srayanipun Kanjeng Rama Prabu Setyawinata supados Raden Setyaki sak mangke kembadhe amboyong jengandika kakang mbok prapteng negara ing garba ruji sowan Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Raden menawi tetelo mekaten lajeng benjang menapa anggen paduka badhe mboyong dhateng jasad kula sowan dhateng tiyang sepuh kula sinuwun Prabu Setya Setyawinata. Dina iki uga Dewi Setyawati ayo tak boyong tak papanake ning kancing belum
Senajan pancen mengko ana tantrimane Nalindra ing Suwara Bumi apa dene satra ingkang nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki ing bakal tanggung jawab yang ngaturaken panuwun monggo kula dherekaken Raden. Jur penak wae njur mak delujur Dewi Setyawati digawa karo Raden Setyaki diboyong karo Raden Setyakusumana. Iya, Pak. Iki nek nganti ora matur Raden Gajaksa menawa apa dene sinuwun Kuramba Yaksa bakal nampa pidanana. Iya, Pak. Mulai dina iki mlayu matur sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Iya, Mak. Dilakian apa wingi ya iya. Kowe kok wis ming metu esuk-esukan kok ya ora betah melek. Iya, Mak. Mulai ayo budal dina iki no. Iya, Mak. Eh sak karepmu. Iya, Mak, iya, iya kaluweh. Langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung wadal bondo kendel sugih wani ijen tanpa ruang kuin lusup ono ing taman goreng Suwala Bumi wati calon garwaku sopo Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Purnyoto. Ayo Setyawati menyang ngendi sing mamak mumuk wi dapurmu. Ing atase kowe anak Nalindra teko pakartimu sak ngisoring dalaman. Nidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Mbok baleke ora. Bali bareng gumlundunging sirah Setyaki. Wah, lakon penjangkamu Barat. Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung licik temandanging Prabu Raden Gajaksa nyokot marang Raden Raden Setyaki kuat nadai godho si kuning meguru karo kowe selawi taun lawase Barat.
Rani Bantolo. Pecah sirahmu. Mongso iso dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksowo? Anakku mati ya. Ani Bantul Sang Prabu Kuramba Yaksa pecah sirahe den dawahi godha wesi kuning dening Dian Setyaki nalika semanten Narada inggih mung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing Suwala Bumi. Kasinggihan mengaten Kakang Mas mboten pangling Kakang Mas Arjuna ya pancen keporo nyoto ngerti ya intos jatine gane pun Kakang lumarep pun ing negara Suwala Bumi sayektine mung bakal mateni Prabu Kuramba Yaksa lan Raden Gajaksa ingkang miturut aturing Raden Setya Kusuma Nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki ugi andadosna ing kawringan Raden Gajaksa sampun sirna Prabu Kuramba Yaksa sampun pejah negari Suwala Bumi kula ingkang ngukup Dewi Setyawati badhe kula aturaken sinuwun Prabu Setya Winata ing garba ruji Setyaki wonten dawuh ingkang mestine ngukup Setyawati nanging Arjuna jalaran Janaka ingkang luwih dhisik nampa sraya utawa sinarya dening nalindring garba ruci dudu Dimas Setyaki kawarang paduka monggo sejatine adreng rasaku nggonku pengin mengku garwa kelawan Setyawati Dimas mara saiki Dewi Setyawati siji ngaku yen to ingkang bisa mateni Prabu Kuramba Yaksa lan Raden Gajaksa mung Raden Janaka nyuwun mawonten menawi keberkawis ingkang saged mejahi Raden Gajaksa lan Prabu Kuramba Yaksa tetep ingkang ngrayi pun Setyaki nanging menawi jenengan dika Kakang Mas badhe garwa aturaken tangan kula kekalih Kakang Mas. Nuwun sewu Sang Dewi. Mboten ateges kula badhe ikhlas kelan panjenengan namung nyatanipun kadang kula sepuh panengah Pandhawa Raden Janaka sampun gadhahi raos tresna dhateng Sang Dewi Setyawati mila kula aturaken tangan kula kekalih dhateng kadang kula sepuh dosa menapa menawi kula nyandhang menawi ngantos kula awel nyaosaken Dewi Setyawati dhateng kula werdha Raden Janaka Gusti Ayu. Sewu Raden mboten ateges kula badhe anduwa dhateng kepareng namo menapa inggih sampun satrepipun ing atasipun ingkang kedugi mupuh sayembara menika Raden Setyaki teka ingkang badhe anggarwa dhateng jasad kula jengandika Raden Janaka
Mila kula nyuwun pangapunten jumbuh kan ngendikanipun kanjeng Sarwa Sayembara Raden Setyaki ingkang kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng Raden Setyaki mboten dhateng priya sanes Setyawati. Ngertia lamun Setyaki setemene ora tresna kelawan sira. Kebukten sira tak jaluk diwenehake kanthi ikhlas tangane loro marang Arjuna. Mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak walang ati aja sangga rugi. Ayo Radenana Raden Janaka Setyawati, taunana windanana kula mboten badhe nggadahi tresna kaliyan jengandika Raden Janaka. Sewu Kamas, kula sampun nyaosaken tangan kula kekalih ikhlas Dewi Setyawati dipun garwa Kang Mas Janaka. Nah nyatane sajaipun boten purun mesti wis mbok ojo-ojoki. Mesti wis mbok ojo-ojoki aja nganti Setyawati gelem karo aku. Se. Kusik. Nun sewu, Den. Petruk ngopo? Saman iku kula pikir-pikir ya serakah. Sing isa sayembarane Ndara. Sapa kang jenenge? Setya Martono. Wirak maratuamu. Setya Winata. Ha, Setya Winata iki. Ndara Setyaki. Lah kok sampean kok njur sapenake dhewe arep ngepek Setyawati iki? Mbok ora ngleleng le bagus ora. Dumeh sampean bagus ngungkuri Ndara Setyaki terus Ndara Setyaki sing rekoso kok sing arep ngepek. Hadiahe kok sampean. Wong kok kaya Bagong. Bagong iki nek milih wong iki kae wae ya, Truk. Aku ra seneng e. Aku seneng kok. Seneng ki piye? Mboten. Ampun kaya ngoten aku lho isin dadi abdi sampeyan acarane kaya ngono. Petruk, Nun. Kowe menengo iki dudu perkaramu. Setyaki wonten dawuh maju mrene. Inggih. Kowe saiki prasaja karo aku apa ora? Kula kedah matur kados menapa Kamas. Kowe ngojo-ojo Setyawati mbok dawuh supaya aja gelem karo Janaka mbok ulungake yen ngono tangan tengen nanging mbok gundheli tangan kiwa cetha yen kowe ora ikhlas yen kowe ora ikhlas tegese kowe wani karo Janaka kula mboten badhe wantun lan kadang kula werda Setyaki rasah kakehan gunem tanpa guna jujur karo aku lahir batin apa ora lahir batos nyatane Setyawati ora gelem menika sanes kula ingkang damel kowe ora usah dadak ngapusi karo Janaka keparat. Mbok dipaske drama mabote sepira to anggepmu. Ayo kowe ngaku apa ora? Sik to. Ning ngene ku wis jujur. Lahir batin. Lah kok sampean kok plak. Piye to kowe? Jujur betul. Sampean jujur. Lah niku pun jujur. Nek ora jujur mesti Ndara Setyaki ndelikke kula mboten sumerep Setyawati mesti ngonten. Ning wis jujur kok isih dicuthuki sampean niku wah jan. Wah, wow, arep nemoni lelakon apa Petruk rasa cerewet. Iki perkaraku. Gong, ewangi Gong. Ora aku seneng ro kene kok. Mengke nek Setyawati kersa dipek Ndara Srikandi nggih kula nggih. Ya mboten. Mboten guyon. Ora serius kok ya. Sapa nakmu dhewe? Ngaku apa ora? Den. Sampeyan kok terus ngumbar angkara murka niku pripun to? Wong ora klakon mateni Kurumba Yaksa karo Gajaksa kok terus direbut Ndara Setyaki niku pripun? Gelem apa ora Setyaki? Nyuwun ngapunten Mas, kula mboten atur dura. Lahir batos pancen kowe wangkal. Waduh. Urusan wong wedok kok direwangi gelut ngono piye? Wah, kowe ya ngono aku. Ya masalah kaya ngene sedumo bathuk senyari bumi. Lah piye kowe isih kurang karo atun isih kurang apa piye kowe? Atun matamu. Wis senengane ora.
Ora disebut inisiale, Truk. Kowe sebagai sopir lho, Kong. Aku terima ming. Yai sepuh yang ana piye? Yai putri kok wis nggawa bel ngalur ngidul teng klinting barang ya iso. Ngene ya, Truk. Wong kuwi saiki iki sing digoleki pelayanane. Arep nom kae nek ngisruh-ngisruh pikiran buat apa? Lebih baik yang STW, ya ta? Ning demenake. Kae piye kae? Ndara Senjaki kon wani, ndara jalang nek ngonoe metuman wae arepe. Ya ya. Sampeyan niku dijempalani karo Kang Roko, sampeyan ora salah ora kleru kok wedine pripun? Satra iki nek ora salah ora kleru wani karo sapa-sapa wani. Petro. Nun. Nadhanaku ditibani pusaka aku ora bakal males. Kakang Mas Janaka ae pepundenku. Lelek nek ora sekali-kali dikapokke. Remet salake aku. Kaya kula karo Bagong nek kira-kira kula kalok. Tutuk. Lho mari lho sebenarnya, Tru. Aku ora wani. Eh, kudu wani. Ora wani, Petro. Wah, sampean niku pripun to? Ora wani satriya. Senopati Ndarawati ora wani karo Ndara Jaya. Kok kula tak lakon. Kowe iki omong apa? Mbok lek ora jelas sang resik iso ngene ora jelas men. Ning kula suwun wantun. Ora, Petro. Nek ora wani terus ajeng pripun? Aku arep mlayu sowan sinuwun Prabu Setyawinata. Kuwi gatose ngundurake Dewi Setyawati. Dewi Setyawati pun mlayu. Kae mesti kundur marang negara ing Garwa Rucita ya mawon. Iya, Petro.